wong iya. Kono reng. Kowe iki ra ngerti perasaane wong wedok iya. Lah ya. Kesenggol swara banter sithik kuwi, kesenggol swara banter sithik atine wong wedok wis keronto-ronto. Keronto-ronto Mas aku nelongso. Iso mbok padane sing denayune menik-menik kaya ngene kaya putih kaya ngene iso mbok 250 padane apa? Kowe kurang ajar. Padane apa aku? Padane LT. Wah, ngono. Kowe kaya ngono kuwi, jajal ngono kuwi. Kene Jel. Sabar ya. Kene Mas. Kene. Aku Kene iki loro jajal. apa-apa ngene iki. Nah, ngene iki. Nyapa. Karepe nyapa. Nekmu nyawang kok ngono nyapa? Karepe nyapa. Ayo harap nyapa. Ora trimo. Selamat malam, Mbak Selamat Yurenjel. malam Mas Cemplek. Selamat malam. Selamat malam Mas Gareng. Allah ya Allah kemayune anake sapa ta iki? Wah. Beranda. Kok roh aku langsung dimerengos ngono. Pengen disapa Mbak Renjel kok melengos. Lah iya. Apa ra gelem ayune kaya ngene lho. Jual mahal no aku. Kaya ganteng-ganteng kok. Jual mahal no aku. Lah nyapa? Lah mbiyen tak tembak kono nolak saiki nyedaki aku. Sorry ye. Ah ya Allah kok. Tahu mbok tembak to Mbak Renjel? Mbiyen tak tembak kono moh. Ditolak mentah-mentah zaman kayak aku Ya mergone anu Mas soalnya Apa apa jenenge ke ada sesuatu yang tidak bisa saya terima ngono lho. Lah kowe ora eling kos-kosanmu rong sasi telat sing bayar sapa? Ya Allah, ya kowe iki jaman biyen Mas, ngono ki ndak usah dieling-eling. Jak Reng. Kowe ora usah ngono kuwi. Hanya Iki apa? mesane sing wis ya wis. Kok sing wis ki Sing ya saiki wis ngono lho. hati-hati kowe ora anu ora ngregani artine wong wedok kowe. Lah ya. Lah kon regane piro? Mbiyen 250 kowe moh. Hei, Ya apa? Malasane aku apa? Sabar. Ojo koyo ngono. Tak belani. Ora usah koyo ngono, Jak. Nyapo? Lah kowe nyapo sombong karo Renjel mbel nyapo kok Renjel kowe ditolak Renjel. Hati ya. Lah aku latino, biyen aku ditolak arek iki. Wong lanang nanjake tresnane kok ditolak. sabar. Wong iya. Kono reng. Kowe iki ra ngerti perasaane wong wedok iya. Lah ya. Kesenggol swara banter sithik kuwi, kesenggol swara banter sithik atine wong wedok wis keronto-ronto. Keronto-ronto Mas aku nelongso. Iso mbok padane sing denayune menik-menik kaya ngene kaya putih kaya ngene iso mbok 250 padane apa? Kowe kurang ajar. Padane apa aku? Padane LT. Wah, ngono. Kowe kaya ngono kuwi, jajali ngono kuwi. Kene Jel. Sabar ya. Kene Mas. Kene. Aku Kene iki loro jajali. apa-apa ngene iki. Nah, ngene iki. Nyapa. Karepe nyapa. Nekmu nyawang kok ngono nyapa? Nyapa kok ngono ya? Ayo harap nyapa. Ora trimo. Oh alah jebule moh 250 enek sing gelimi 500 go wong loro. Ora jaluk. Kowe ora usah koyo ngono, kurang ajar. Lah nyatane biyen aku kok telat nyapo? Lah itu ya mau elek sama no delon. Mosok nembak aku raine kaya ngono kuwi jajal delon to wajahe. Raimu lho koyo ngono kuwi. Mosok kaya ngono nembak aku gek ning taman-taman ngono ki Mas. Jadi ya aku ya isin. Isin, Jak. Isin Mas Isin aku. mangsamu kowe Maksud keliru, Jak. emangnya aku wanita apaan? Piye kowe isin? Isin. Aku yo. Wani maju. Kok iso isin apa? Kok nantang-nantang wong lanang masamu kowe wedok-wedok dhewe aku mbok tolak ora bakal aku. Oh, kowe entekan wong wedok. Oke wong wedok sing tresno karo aku. Sing gelem nampa tresnaku timbang kowe. Sapa? Contone sapa? Contone sapa? Sing Kok gelem gak paham? nampa katresnan sapa? Sopo? Kene ya wong ayu. Koyo durung suwek. Kowe ora usah omong. Sopo ora nek sing iso nampa sampean? Kowe malah keliru tak omongi, tak warai carane. Jel. Jel. Kowe kuwi ayu. Kowe kuwi ayu. Aku mbok tolak ra getun. Aku mbok tolak ora keton. Kondangmu apa to jel. Kondangmu apa to? Jel. Wah, Beda karo aku iki lho. Beda karo aku lho. apa? Gareng jajak. Gareng jajak. Kondang le. Kondang le. Paling kondangmu mlebu YouTube. Paling ngono YouTube. Aku lho. Aku lho mlebu TV. TV. Acara patroli. Ngono ya lho. Ngomong Kering. ben wedi. Patroli. Pembunuhan mboke cemple. Tak tonyo lho kowe. Lah kok ya ngono kok. Ngomong. Jel. Aku yang mlebu TV le. TV apa? Azab. Ya nyapa sampean? Kok iso mlebu aja. Senen apa bocah. Piye Mas? Bocah ngamukan kurang ajar jajak kurang ajar. Nanti sampean ki ngono kuwi. Sampean ki ngelek-ngelek aku. Ngono jarene aku 250-an padahal aku kira nyapa nyawa Mas. Aku ya wanita baik-baik Mas. Sampean kok kaya wanita karir. Aku ki ning ndi-ndi. Aku ki usahaku akeh, kerjaanku akeh. Sampean kok sampean dhewe karo aku ngono kuwi apa ya ngono. Sampean ki ora terima. Ha? Tolong. Gak ada. Tolong. Aku iki kurang ajar kowe. Gue sing halus karo wong wedok Dirayu to dirayu nganggo bowo. Wong wedok kuwi gampang luluh Mas. Ya iya wong ayu. urung. Aku lek ngono ya wedi to. Gen nada. Sing nada terus apa di Dibawani Sing wis yo wis ya digandrung.
digandrung. Sing wis yo wis. Jer nyatane pindane dinding kaca. Iya. Kita hanya bisa melihat tapi tidak bisa memiliki. Aku wis duwe bojo, sliramu ijek Legan. Legan iku. Legan. Aku masih Lah sik to, perawat. kowe duwe bojo iki legan kowe karo marep gendaan. Aku masih perawat. Apa tenan? Kowe iki Aku duwe masih bojo. gadis. Tenan nih? Tenan. Apa iya? Apa iya? Coba kaya apa? Maksudnya iki apa pancen iki? Oh maksudnya apa pancen rong duwe bojo tenan ngono. Aja percaya. Nyapa? Aku roh KTP-ne. Piye Oke, KTP? KTP ku. Status KTP iki gur enek loro. Apa? Nek kaya aku sudah kawin, nek kaya Mas Akbar belum kawin. Lah KTP-mu lho, Apa? kawin terus. Apa enak KTP tulisane ngono kuwi. Ora ana. Jajak kurang ajar. Mas Kurang Cempleng ajar. ini lho, Mas. Jajal, dirayu to Mas Gareng apa Mas sampean Cemple. kok digandreng ngono lho. Digandrung aku. aku. Gandrung. Gandrung. Kene. Gandrung. Umpama, Rom-rom nah Mas Cemple coba contonono. kowe umpama kowe Sri Tanjung aku Sida Paksa. Lagi lelumban ing asmara. Aku sapa? Aku sapa? Aku sapa? Aku sapa? Ya kowe golek dapuan dhewe kok. Heeh. Ya wis aku anu. Dayun. Dayoni minak jinggondeng. Ora enak. Gak do. So sida paksa iso karo dayun apa ya Dayun temu iki. to. Kowe tak wae Cerita, contoh. Mas. Aku ora tau krungu kok. Piye upamane piye ple? Dayun. Wong ayu. Piye wong elek? Aku ngrayu kene. Oh, lah tak kira ngayu aku kok. Sampean Sikut meneng ae merata. sih Mas Gareng ya. Ono tak wae contoh. Lihatlah contohnya ini nanti Kilo tak bisa wae, sampean tiru gitu ya. Wong ayu. Cek Kakang Mas. Power Angel. Sopo jeneng? Iso Batman. Oh, Ranger jeneng apik-apik ya. Superhero. Spiderman. Yo, ayo. Iki ngono dung sahur kowe. Lali aku. Ayo ple. Dung sahur. Raja. Angel. Iya Kakang Mas. Wong ayu. Sri Tanjung. Cek Kakang Mas. Sliramu kang dadi memani ing atiku. Cek. Kene wong ayu. Cek Kakang Mas. Bek. Ya apa? Wedhuse Pak Sopian mah lho. Wong ayu. Nggih Kakang Mas itu paksa. Paribasan ana swara kirik Heeh. sing lagi jenggong ora ngopo-ngopo. Injih. Kemeri karo awake dhewe. Mesti nih Mas melihat kemesraan. Kowe tresno karo aku. Kuat tresno kali panjenengan. Tenan kowe tresno. Nggih Kakang Mas. Kowe wedok emban. Mbak ya. Oh mbane dapuk mban. Ben ana dapukan. Diajeng. Injih Kakang Kowe Mas. tresno karo aku to, Nggih Diajeng. kula tresno kali panjenengan. Tenan Diajeng. Nggih. Tresno karo aku. Injih. Ya Allah, seto nuwun pangapunten menika wonten pakabaran ingkang boten prayogi lho sinuwun. Kowe ganggu. Lho, kula menika ora njagi katentremanipun Ndara Putri. Kula menika embanipun. Piye? Ampun caket Ndara Putri riyen. Ndara Putri dereng siram kersanipun siram riyen. Ngoten nggih Ndara Putri nggih. Niku sampun siram. Lho, Mosok ya Sri Tanjung 200. iya wong kula sing reksa katentremanipun Ndara Putri kula apal banget lho kalih Ndara Putri. Berarti bojoku 200. Dereng, monggo jenengan lerem sawet awis kula tak ngedusi Ndara Putri. Monggo mandi kalih kula dhewe. Gak iso mandi kali kula. Emban kok iso ngedusi. Contone ngene iki, kowe iso ngrayu ngene iki. Alah kurang pinter ale. Jajal. Tapi ya, Jajal. sekarang sama Mas Gareng. Nek aku senengku gak nggo iringan, Mas. Gak nggo iringan. Oh, lawaran. Lawaran. Ben krasa mirasa. Nek kene mau nggo iringan kan nggo nutupi suarane kena elek. Iya. Suara kon apik. Ya. Oke, Oke. oke. Jajal. Apa bawa? Bawa. Oke. Tapi bawa apa ral? Bawa no Mas Bawa Gareng. no Mas Gareng. Mas Oke. Gareng. Jajal. Dalang. Betul ya? Oh ya. Ya dalang. Oh, dalang ya Mas ya. Mosok kuwi neh. Dalang. ngono lho. Oke, pangkur. Pangker. Bapak pocong. Nah, Kok gandrung kok bapak pocong. kowe tau tumono gandrung kalau lagone bapak pucuk kok ora ngajak. Ki kemesraane kok ngendi ngono ki Mas? Kemesrane wong di wong wedoke digandrung kowe malah nyanyi bapak pucung, Bek. Ngomong ae. Tuh wong ayu. Ngono lho. Sing tenanan. apa-apa. Oh, duh wong ayu. Sembarang wis manut. Sembarang kalau panjenengan, pon manut kula. Iya. Duh jagat. Tepuk tangan. Domo ki ya. Ya Allah. Ngono kan. Kowe kok gak muni tepuk tangan ngono to, Wi? Isin aku. Terus. Ya terus sing Mas ya. Duh jagat apa Kang Mas?
duh jagat. Tepuk tangan. Urung bar. Urung bar. Ayo, aku tak menilai penghayatanmu jajal kaya apa. Duh jagat. Saya boten. Saya. Saya. Duh jagat. Saya, Mas. Rasamu. Mas Ber. Seneng Saya Bambang. iki. Saya apik. Saya bagus. Sing wedok ayu ya Mas ya. Ayu. Sing lanang kaya apa Mas? Kayak nyambi. Iya. Terus ayo. Ayo ndang nembang. Ayo ndang. Ayo toh, tidak selak kering iki Ojo lho. nesu. Selak kering iki lho, tanganku Aku maksudnya. penonton lho mangsamu Geringingan penonton. kan kering ngono. Ah. Duh jagat Iya. dewa Bathara. Lah kok dhuwur sing wedok. Empane kaya Upin Ipin karo Kak Ros ya. Jan cuwilik. Apa ora jinjit minggu. Dhuwur sing wedok nek ngadeg. Oh, iya. Turokke dhuwur nggonku le. Masa. Dhuwur aku Mas, dhuwur aku. Terus. Terus Gareng itu kelingitan. Terus. Welas sombring Empane. dasih kang nandang kingkin. Ten gen kula enten lho Mas ngeten lho Mas. Piye? Toprak ngeten iki, roman ngeten iki. Heeh. Sing lanang iki pun gadah bojo. Terus mari ngono Gandrung wedokan. gandrung wedokan ki wedoke dadasar sik bujang. Ngono kuwi komah langsung dibacok ndase ya Mas. Biyo. Nek Pemain kowe ora toprak. usah percaya ngomongi liyan Yai. nggih. Nek tak kira aku wis duwe bojo, kok bojoku nesu ora mungkin. Mboten mungkin lah Mergo sesuk kuwi jadwale bojoku sesar. Dadi iki ngeleremke. Bojo sesar iki nyapa? Lah bojoku wis meteng tuwek kok. Boh, berarti jenggoten. Sakmene. Meteng tuwek kok jenggoten to kuwi. Lah wis tuwek iki. Tegese meteng wis wayah lahiran ki lho. Oh, wis wayah lahiran. Pangestune sesuk sesar. Iki mau rene aku golek ragat to iki. Sesuk sesar. Golek ragat. Yuk. Welas sombring dasih kang nandang kingkin. Sing lanang suarane apik, Mas. Ilate ngepang paling. Padange ula. Terus. Tinilar garwasa Jawel janggute. Wong wedoke seneng jawel janggute. Dijawel sithik. Ya Allah. Piye reng? Piye Kang Mas? Piye janggute Rachel? Jawel janggutku rasane sampean piye? janggut legi. Oh. Kok iso keserempet sithik ngono beda lho. Masa ta? Kuping Wis kuwi- omong janggut ngono lho aku. Kupingku krungune ra kuwi kok. Janggut ya kupingmu kuwi to. Ah, Ya, Mas, janggut. ya, janggut to, Mas. Janggut. Aku kok nir-nir. Janggut. Janggut. Ya, janggut. Oh, aku krungu janggut. Oh, janggut. Ya wis Jel wis. Ya, Aku mak nir-nir aku anggere kowe. Ya sing lanang terakhir krungune janggut wong sing lanang budak. Dadi kan ya ora nah. Dadya kandila ning tiang. Untuk modern gerak iki ngene. Srewet. Oh, berputar seperti Berputar, dansa seperti iya. itu. Wedoke. Sing mutere sing wedok. Yang muter Aku saya. aku yo kudu muter, Mas. Iya. Aku yang Wedoke muter saya. muter. Yes. Ya. Bisa Sing gas, lanang, bisa gas. sing Bisa gas, lanang bisa pakai gas, teko. Set. Waduh. Ces. Piye reng? Iya. Ya Allah, sosit sekali sih. Bayaran gareng arah piro to, Pak? Badine yo ngene iki lho badine. Mangsa. Ya terus nih Mas ya. Terus. Ulun datan pisahakinggang sarambung. Pane di manis-manisne ya. Yayi, Iya. keneng opo kok aku seneng lawan siramu. Kenapa Kakang Mas alasan itu? Sebab yen aku iso bebojoan karo kowe, Nggih. engko aku iso ngintik mbokmu. Lha nyapa? Kok tembokku piye maksudnya? Piye maksude? Maksudnya piye? Mbok kene luwih apik e. Oh, dan iki ya cerongoan pisan bocah Nah, ya iki bahaya iki. Bayar iki. Oh, mertua adalah maut ngono ya berarti. Ya ipar to. Terus. Trai usume ngono kuwi ya, Don. Kalamun datan bi
nangyo halu wong tumekeng lales gongun gong nah Lekur ngono ae ya iso kancane. lah bocah lagi nyinduk rawon no. Lekur ngono ae aku ya iso Mbak, Eh? kalah karo kowe ne. Pinter kowe Ngalih, oke Oh gentenan iki. Conone betel ngono ya. iya no jaiponge Mas. eh Tak Oh, jaipong. jaipong. Kowe nganggo jepong Iki barang. kok aku kok gendong ngono ya. Lho. Ora. Anu, peloke Mas, pelok. oh jaipong pelok mas jaipong pelok Jaipong terus karo pelok. Oh, tak kira- Jaipong pelok mangklekmu. lah kok iya ngomong jaipong mas pelok lho piye to kuwi jejal Sragenan Mas. Piye? Tak tudlang. Cararet kula. Anu to, sambel kemangi ta? Udu. Apa? Ayo Mas, tak tudlang. Apa? Sagrenan. Seragen. Seragenan, Mas. Ya. Tipis. Lek kurang ngono iso. Ini, Mas. Bagus dhewe. Pinter tenan Yanto. Ayu dhewe. Bagus tenan Yanto. Ayu dhewe. Bagus Yanto. Usa. Seto. Setul, Iki piye Sek. to? Koman kok aku ki wedok lho, Mas. Kok iso Yanto? Yanto Wis iki? tekan nyanto barang ya. Pake Renjeli Yanto. udu Apa? Pardiman Ya ngawur. Lagu Oh, sing tenanan lho, Mas. Aku mau aku Sampeyan iso lagu? Apa? Iso lagu? Bisa. Nyanyi Gulu Pedot? Gulu pedat. Iso? Oke. Oke? Oh ya. Gulu Oke. Pedot? Duet karo Mas Emle ya. Duet karo Iya. aku? Oke. Oke. Ah, Ya. belum siap. Oke, kanca-kanca. Gulu pedot ya, saman gulune dipedot. Oh ndak ya. Gareng. gak apa-apa Wah, aku ya duet karo Yopika Ya. Ya, kok oke. awake dhewe duet kotang pedot ya Ora. Duet apa? apa lagu sing nek kotangnya apa sih Tali kota. ya iya kan ya pedot kae Ya, oh iya. Kotang pedet ya. Coba. Ayo. Kanca-kanca. Ya, mangga. yen liwat aku kelingan Untuk kuwi. Sahabat karya Bersama Asta Brata. Indonesia Hey. Bersama Renjo. Ada Mas Galeng, ada Mas Semua. Timbyang warung dianggur gulu nisun pedot. Dong sing percaya bedang dodoi. Timbyang warung dianggur gulu nisun pedot. Terima kasih Pak Ranger. Sampun ngaturaken bulu pedot.